Kitab Kalih Para Raja bab kalih ayat ingkang setunggal ngantos kawan doso enem. Nalika wektu sedani Sang Prabu Dawud wus cedhak, panjenengane paring piweling marang Sang Prabu Sulaiman putrane. Aku iki bakal lunga liwati dalane samubarang kabeh kang ora langgeng. Mulane atimu disantoso lan tumindako kaya wong lanang. Nglakonana kewajibanmu kelawan setya marang Sang Yewa Allahmu. Karo meneh lakumu metuwa ing dalan pitedahi sarta lestarekno anggonmu ngenut saking katetepan perintah pranatan tuwin katemtuan kaya kang katulis ing angger-anggeri Nabi Musa, supaya samu barang kabeh kang kok lakoni lan saking setiamu bisa oleh gawe, lan supaya Pangeran Yehuwa kersa netepi janji kang kapangan dikaake tumrap aku, yaiku menawa anak-anak ira lanang lakune lestari ana ing ngarsaning sun kelawan setya, kelawan gumolonging ati sarta kelawan gumolonging nyawane, turun-turunira ora bakal ana pedhote anggone nglungguhi damparing kerajaan Israel. Karutini, kue uga nyumrupi apa kang ditandukake marang aku dening Yoab anake Zeruya, apa kang ditandukake marang senopati Israel loro yaiku Abner bin Ner lan Amasa bin Yeter. Yoab mateni loro-lorone iku sarta mutahake getih ing jaman tentrem kaya-kaya lagi ana perang. Satemah sabu ing bangkekane lan trumpahi sikile kutah getih. Mulane tumindako kelawan kawicaksanan lan aja nganti ngolehake kang wanen iku tumurun ing jagating wong mati kelawan slamet. Nanging marang anak-anake Barzilai wong ing Giliat kae, kowe nandukno kamurahaning atimu. Iku cek ben lebu ing golongan kang oleh pangan saka ing mejamu. Amargo iku padha ngetokake kastiani, yaiku padha nampani aku nalika aku keplayu saka ing ngarepe kakangmu Absalom. Sak banjure ing wewengkonmu isih ana Simei bin Gera, wong Benyamin saka ing Bahurim. Iku kang ngipat-ipati aku kelawan ipat-ipat kang nandes nalika aku menyang ing Mahanaim. Nanging ing tembe banjur metuake aku ana ing pinggire bengawan Yarden. Sarto aku wis sumpah marang dheweke demi Sang Yewa, kowe ora bakal ndak pateni kelawan pedang. Saiki iku aja kok luari saka ing paukuman. Kowe iku wong kang wicaksana, mesti iya sumurup apa kang bakal kok tandukake marang iku, supaya anggone tumurun ing jagate wong mati kelawan kutah getih. Sawuse mangkono, Sang Prabu Dawud banjur ngaso nunggil kelawan para leluhure nuli kasareake ana ing kutane Sang Prabu Dawud. Ana dini Sang Prabu Dawud anggone ngratoni Israel lawase 40 taun, ana ing Hebron anggone jumeneng 7 taun lan ana ing Yerusalem jumenenge 33 taun. Sang Pangeran Sulaiman banjur gumanti nglenggahi dampare Sang Prabu Dawud ramani kerajane santoso banget. Ing sawijining dina, Pangeran Adonia putrane Sang Putri Hagit suan mlebu ngadep ing ngarsane Sang Putri Batsheba ibune Sang Prabu Sulaiman. Sang Putri banjur ndangu, apa tekamu iku kanthi kekarpan becik? Atur wangsulane, inggih sae. Sak banjuri ature mangkini, wonten bab ingkang badhe kawula aturaken ing panjenengan dalem. Pangandikani Sang Putri
Matura. Nuli matur, panjenengan dalem piyambak mirsa. Pilih ingkang menang jumeneng ratu menika kawulo. Tuwin tiyang Israel sedaya ngajeng-ajeng supados kawulo jumeneng ratu. Nanging wusananipun kalenggan raja dumawah ing rayinipun dalem. Awit menika katampi saking Pangeran Yehuwah. Lah sak menika namung panyuwunan setunggal kemawon ingkang kawula aturaken wonten ing ngarsa dalem. Mila sampun ngantos boten dipun jurungi panyuwunan kawula menika. Paring wangsulane sang putri, matura, unjuke Pangeran Adonia. Bab menika mugi panjenengan dalem kersa ngandika dhateng Sang Prabu Sulaiman. Amargi Sang Prabu temtu mboten badhe nduwa pamundhut dalem. Inggih menika sepados Abisak, lari estri saking Sunem menika kaparingna dhateng kawula dados semah kawula. Sang putri Batsyeba mangsuli pangantikane, "Iya becik, bab iki bakal dak rembug karo Sang Prabu." Sang putri Batsyeba banjur lumebet marang ing ngarsane Sang Prabu Sulaiman. Perlu ngrembug panyuwuni Pangeran Adonia. Sang Prabu nuli metokake kang ibu sarta banjur tumelung nyembah. Tumuli lenggah ing dampar. Sang Prabu nuli dawuh mundhut kursi kagem lenggah Sang Prameswari ibu. Kang ibu banjur lenggah ing sak tengene Sang Prabu. Sang putri tumuli ngandika, "Aku arep ngaturake panyuwunan kang ora sepiro marang sliramu. Aja nganti sliramu duwa panyuwunku iku." Atur wangsulane Sang Prabu, "Monggo ibu, awit kula mboten badhe duwa pamundhutipun ibu." Sang putri ngandika, "Abisak, bocah wadon Sunem iku mbok kaparingake marang kamasmu Adonia dadi bojone." Nanging Sang Prabu Sulaiman nuli matur marang sang ibu, "Menapa dene ibu namung mundhut Abisak lari estri Sunem menika kangge Adonia?" "Mbok inggih mundhut kalenggahaning ratu pisan kangge piyambakipun. Menika rak sedherek kula ingkang langkung sepuh. Tur ingkang biyantu piyambakipun Imam Abiatar Soyoab, anakipun Zeruya." Sang Prabu Sulaiman banjur supaos demi Sang Yehuwah, "Gusti Allah mugi kersa nandukaken dhateng kula mekaten. Malah nglangkung ngono menika menawi Adonia boten ngetohaken nyawanipun kangge panyuwunan menika. Awit saking menika demi Sang Yehuwah ingkang gesang ingkang jejegaken kula saha ingkang lenggahaken kula ing damparipun Sang Prabu Daud Rama kula saha ingkang maringi kula brayat kados ingkang kaprastiaken ing dinten menika ugi Adonia kedah dipun pejahi." Sang Prabu Sulaiman nuli masrake bab iku marang Sang Benaya bin Yoyada, kang iyo banjur nempuh marang Pangeran Adonia dadi lan setani. Ana dini Imam Abiatar didawi dening Sang Noto mangkene, "Sira menyanguk ing tanah Anatot ing tanah duwe ira. Awit dini senatian sira iku wis sak pantese tampa pahukuman, nanging ing dino iki ingsun ora bakal mateni sira amarga sira wis ngusung pedine Sang Jiwa Allah ana ing ngarsane ramaning sun Sang Prabu Daud. Lan sira wis derek nandang kasrakatan ing sajrone sakeh ning kasangsarane ramaning sun." Imam Abiatar banjur kapecat dening Sang Prabu Sulaiman saka ing kalenggahane anggone dadi imami Sang Yehuwah. Saktemah katetepan pangandikane Sang Yehuwah kang kadhawuhake tumrap turune Imam Eli ana ing Silo. Bareng pawarta mau kapireng dening Senopati Yoab. Senopati Yoab iku pancen ngeloni Pangeran Adonia. Senadyan ora ngeloni Pangeran Absalom.
Dadine Sang Yoab banjur mlajeng menyang ing tarupe Sang Yewah lan nyepeng sunguning Mesbiah. Sang Prabu Sulaiman nuli kaunjukan uninga yen senopati Yoab wis ngungsi menyang ing tarupe Pangeran Yewah lan wis ana ing sandinging Mesbiah. Sang Prabu Sulaiman nuli dawuh marang Sang Benaya bin Yoyada, "Mangkato patenono wong iku." Sang Benaya banjur lumebet ing tarupe Pangeran Yewah lan matur marang Sang Yoab. Dawuhipun Sang Prabu, "Sira metuwa." Aturi Sang Yoab, "Mboten, sebab kula milaur pejah wonten ing ngriki." Sang Benaya tumuli ngaturaken wangsulan iku marang Sang Prabu. Unjuke mekaten wicantenipun Yoab lan mekaten wangsulanipun dateng kawulo. Pangandikane Sang Prabu, "Tindakno kaya dene kang diucapake. Patenono wong iku lan banjur kuburen. Klawan mangkono sira ngedohake saka ingsun lan kula wargan ingsun kaluputan ing bab getih kang diwutahake dening Yoab tanpa sebab." Dadine Pangeran Yewah nempuake utangi getih marang awake dhewe. Amarga wong iku wis mateni wong loro kang luwih bener lan luwih becik tinimbang dheweke. Yaiku anggone mateni wong loro mau kelawan pedang ora kanthi kauningan dening ramaning Sun Dawud, yaiku Abner bin Ner, senopati Israel, lan Amasa bin Yeter, senopatine Yehuda. Mulane getih wong loro iku bakal tumempuh marang Yoab lan turun-turune ing selawas-lawase. Nanging Rama Dawud lan para tedhak turune lan kula wargani, apa dene dampare bakal ginanjar slamet dening Sang Yewah nganti ing selawas-lawase. Sang Benaya bin Yoyada banjur tindak. Senopati Yoab tinempuh lan kasedanan. Sawise mangkono banjur kasareake ing daleme piyambak ana ing pasamunan. Sang Prabu tumuli misuda Sang Benaya bin Yoyada dadi gegentine Sang Yoab dadi senopati. Tuwin Imam Sadok kaangkat dening Sang Prabu dadi gegentine Imam Abiatar. Sawise mangkono, Sang Nata nuli dawuh, "Nimbali Simei sarta dipangandikani mangkene. Sira ngedekno omah kanggo sira ana ing Yerusalem. Banjur enggonono sarta sira aja metu saka ing kono arpa menyang ngendi wae. Amarga sumurupa sakmangsa sira metu lan nyabrang ing kali Kidron, sira mesti bakal dipateni lan getihira bakal tumempuh marang sira dhewe." Simei banjur munjuk marang Sang Prabu, "Inggih sendika, adalem badhe nglampahi dawuh dalem Sang Prabu menika." Simei nuli manggon ana ing Yerusalem nganti antara lawas. Nanging sawise telung taun banjur kelakon ana baturi Simei loro kang minggat menyang ing ngarsane Sang Prabu Akis bin Maaka ratu ing Gat. Simei nuli kawartanan, "Kauningono, abdi panjenengan kalih wonten ing Gat." Simei banjur enggal-enggal ngabah abai kuldine nuli mangkat menyang ing Gat. Ing wewengkone Sang Prabu Akis nggoleki bature mau. Sawise mangkono tumuli mulih kanthi nggawa batur-bature mau saka ing Gat. Bareng Sang Prabu Sulaiman diunjui uninga, menawa Simei mentas lunga saka ing Yerusalem menyang Gat lan saiki wis mulih, Sang Prabu banjur utusan nimbali Simei kang tumuli dipangandikani mangkene, "Sira rak wusun dawuhi sumpah demi Sang Yewah lan wusun paringi pepiling mangkini. Iki sumurpana kang temenan, yaiku sak mangsa sira metu lan lunga menyang ngendi wae
sira mesti bakal kapatenan. Lan sira wis munjuk inggih sendika adalem badhe nglampahi dawuh dalem. Ya gini, dene sira kok ora netepi sumpahira demi Sang Yewah iku lan uga dawuh kang Sun paringake marang sira. Sak banjure Sang Prabu ngandika marang Simei mangkiri, sira dhewe sumurup ing sakjroning atimira marang saking piyala kang sira tandukake marang Sang Prabu Dawud ramaning Sun. Mulane Sang Yehuwah wis nempuake piyala nira iku marang sira dhewe. Nanging Sang Prabu Sulaiman muga kaberkahana lan muga dampare Sang Prabu Dawud santosa ana ing ngarsane Sang Yehuwah nganti ing selawas-lawase. Sang Prabu banjur paring dawuh marang Benaya bin Yoyada. Benaya nuli mundur, Simei ditigas nganti mati. Kaya mangkono kerajaan iku dadi santosa ana ing astane Sang Prabu Sulaiman.